yana dewa wong aprang Nanendra bek marwa sing sang makyat korda kata kabeh iri kota sang winarwasa Om teteh yang ulundra Mas Patih Raja Dewaku Paman Patih Skifu nuwun inggih Dewaji sembah bekti kula muga kunjuk ya Patih Skifu ndak tompo Patih Skifu pangertiya ingsun ripalungguhan iki gandrung-gandrung kapirangu kalawan widodari kayangan kang aran Batari Gagarmayang teh biuh ayune prasasat jagat ora ana timbang marang ayune Batari Gagarmayang. Aduh Dewaji semula atur mbok nggih sampun anggen paduka gandrung kalian Batari Gagarmayang. Aduh Sang Prabu menawi saged wa inggiha urungakon kemawon. Kang Togok mbok wis ben nek angger iki mengko Ratu Gustine dhewe kuwi wis jeleh nyawang gumelaring jagat kuwi wis ben dijarke wae. Weh ora ngono to Lung, awake dhewe iki dibayar dikon ngelikake marang Ratu Gustine. Lah sing dieliki ku ya gelem ngrungokke. Lah nek ora mbok wis ben nek anggar iki mengko Ratu Gustine dhewe dibanjur dening Jawata. Sesuk njur golek juragan liyane sing kira-kira bayarane luwih gedhe. Lak ya ngono to, Gek. Wah, Raida Patih Skifu. Wonten tinimbalan dawuh Kanjeng Dewaji. Aja wedi kangelan jeneng sira sun utus munggane Kangan Jogring Saloka.
para dewa wong ngaprang padha sasaran Hong Ilahing Tita Pujangkara jeneng iku sapa dene kumawani munggahaning kayangan mangertiya aku keseting Prabu Koko Pratana aku Tumenggung Sarengpati balik ganti takon kowe sapa Kulon Bathara Indra jeneng iku duweni perlopo dening ngirit wadyabala sagelar sapapan Setyaku bakal boyong Batari Cakarmayang minangka prameswarinipun sebahanku Prabu Koko Pratana lamun dewa ora ngulungaken kelakon ndak obrak-abrik kangen Suralaya iyalah yen ateges kita jarak perkara bakal ngrusak tataning jagat ora mendha kekarepan kita kelakon ulun banjut sotake aning kawah candra di muka Babo mati dening aku Sore ganti tuh mati aku tuh seret sikilmu mati kowe
tiuping angin sumyak suarane karangyan samirana mawariris lumrah gandaning puspitan hongilah iki kaya putra ulun Bathara Endra nanging ana wigati apa dene jeneng kita ngadhep tanpa tinimbalan Nok non inggih Rama Pukulun atur uninga bilih kayangan semenika katempuh pramukha saking negari Giling Wesi para wadya balanipun Prabu Kaga Pracana ingkang dipun tetungguling dening Patih Ki Putanra. Banjur apa sedyaning Patih Ki ngluruk kayangan. Prabu Kaga Pracana nedya mboyong Bathari Gagarmayang minangka prameswarinipun sarana utusan Patih Ki Putanra satemah dados pasulayan kaliyan para dewa. Nanging para dewa sami kawon ing ayudha menawi pekaten Kakang Narada sampun ngantos kedangon ingkang saged mungkasi perkawis menika wonten sanes namung Jabang Tetuka putranipun Putu Ulun pun Werkudara akatan aki guru kasinggihan Kakang mila sampun ngantos ajerih kangelan ulun suwun tedak wonten mercapada mintos raya dhateng wayah ulun pun Jabang Tetuka menawi wekatan keparing ingkang rangka nyuwun pamit ingkang prayita atos-atos Kakang Narada